Wukune wuku culung sungsang ana waru doyong rebah nang dalan. Bot-bote urip ning desa, Mas. Janji pun wonten oglangan listrik niki pun nambah pusing. Pendelengan nggih peteng, teng anak bojo nggih tambah-tambah peteng sanso nak digundeli, Mas. Lah, pripun mah nek teng kita mriku wonten oglangan mboten? Kok ngene kaya marai gawe mangkek karo wong kok. Ya. Monggo dipun lajengaken mawon anggen ngendikan panjenengan wau. Dugi pundi lho ceritane wau? Sampai Pak Sabar. Oh, nggih. Pak Sabar niku riyen niku tiyang niku keset. Aja mangkat sekolah. Iya, sudah mangkat, entahnya sarapannya setengah matang. Mungkin mak, kula mungkin dikit kabeh. Dereng-dereng Nggak mau, nak bengi iki sinau. Wayahe sinau, ra sinau ya ngono kuwi telat. Hati-hati ya, Dek. Kopine lho. Ndi mau kopine? Jadi kopi ra metu-metu mak tempe. Jang kopine iki entek kok. Utangnya wis kasih pakai, ora penak arep ngutang terus. Lah njur piye? Lah yo kudune iki golek dhuwit sing tenanan. Wong rote nak iki arepe wayahe 17-an, sumbangane akeh, anake njaluk urunan. Lah kok terus tengok gur gudak-guduk kuntang-kuntung dolan terus arepe Karepku yo tenan ning yo piye to yo. yo kae rak duwe kebon sithik kae to kena digarap tandur-tanduri apa ben iso nggo tambah-tambah tuku-tuku bumbu. Yo tak penano sing piye wae yo ora urung ketokno ragat asile mung sithik. Ya ora apa-apa sing penting angger karep tenanan kok rak ya sesuwe entuk apa karo nyambi-nyambi lah apa golek duit sing penting ki iso nggo nyukupi kebutuhan ning omah. Halo, jarang emok. Angger wong lanang dikandani kok mesti malah slamur. Wong kon golek duit kok anak iki wis lak nangis njaluk jajan. Wis ora kurang jane laku usaha yo piye to gane.
Apa kae do garap nang alas tutupan kae. Garap kok do tak senenge dhewe. Lho. Jebul kok wis mono ambane sing digarap wong-wong kowe iki. Wah lho, do piye kok ngono ki carane? Nah nek alas tutupan kok digarap sak senenge dhewe iki piye kuwi? Wah. Iki kudu cepet-cepet lapor iki aku. Kawurung aku sing entuk duka karo atas aku iki. Iki kawurung mau kau gadu sabar iki. Alah, Ge, but guys prono prene kok tegadahe sampean ki. Iki piye wong ya wis kanggo harian, kanggo nyukupi kebutuhan mendinane, macul. Lah kok esuk-esuk wis tekan kene. Lah, ten griya niku digrundeli mak normal nek, De. Mbah kurang kecukupan butuhe mbah-mbah. Mesti digrundeli lah wong mau ngalor ngidul kok ora digrundeli kowe iki. Lah saiki ngene kowe kan ditinggal lemah karo wong tuwa, digarap niru Pak Dene kiye. Men metu asile, mengko mbok wedok iso ayem tentrem. Betul lintingan, De. Lah kuwi lintingane tak kok kulonmu kuwi nggon gandengang. Oh, nggih. Lah, nggih. Belah. Pripun to, De? Nggane nek tak gagas-gagas ki sirku yo arep niru kanca-kancane kuwi ning yo tenagaku ki rumah saku kaya terbatas ngoten niku lho Pak De. Lah dilatih sithik-sithik engko suwe-suwe kan yo lante. Oh nggih. Dadi yo ganteng kok nek macul niru Pak Dene kiye. Lho. Tak goleki kok marang kene kowe bar. Nggih, Pak. Enten apa? Segara palas tutupan kula niku sabar. Kula nggih mboten ngertos Pak rek. Kabeh-kabeh rek tibone ning kula tanglete. Lho, arete kancamu berang tak rampas ngarete tambah-tambah biaya niku carane nek ngoten niku. Rek nyekel arit, ngerampasan dari koncoku. Terus biasane ngasta montor rek mboten beton niku dos pundi? Lho kok kono mau? Garap alas Lah, senenge wae. keblekuk, keblosok mung montore tok. Ora sak piyayine. Didongake pesanggem galak-galak ya ngono kuwi, kedurusan gek blusuk montore iki. Jane iki lemahe negara ke digarap karo masyarakate ngono ki piye to Pak De? Rasa kaya wara. Lemahe dhewe digarap sing apik metu asile nek wis rampung lemahe dhewe akhir mikir bandane negara. Lah sirku ki bandane negara ki rak yo kanggo masyarakat to, De. Bat, kalian nang warung. Lah, bus. Ya ora gedebus De wong warung ki tuke ya enak ning jajan kok, De. Ya ora ketung bong-bong hitungan, mbok piye kek. Lah yo di sing wong nek warung ya ana ning jajan. Kopi kan ah. Kopi. Oh, iya. Ki kok ngendi wae mudhe? Wis ngarit kok sak bang kok iki. Sampean kok. Iya. Ya sregep Lah tenan. iki wong ngurus keluargane tanggung jawab kok. Bar kaya kowe kuwi. Aku ki rumah sakit yo tanggung jawab De. Lah kowe jare diseneni sing wedok jare pengen omah ning anu terus. Lah yang ngene iki mestine yo kurang cukup wae anu dojo mbok. Iki piye julan De? Jerku ki yo pe melu-melu ndek garapan. Wong aku ru melu garap kono kae ki ana sing garap. Sithik wae mandur ki wis kokean ngomong ngono kae setengah nyeneni aku sing jelahi. Sosok mampir Pak Kardi ki yo melu-melu nguyong aku ya, De. Piye? Lah kowe iki dolan bareng. Dolan ki ora saka rumah sakmu, Ding. Wong jane aku ki yo ora ketong sithik yo nyambut gawe. Yo jane usaha golek duit ngono nggo imbo-imbo blonjo.
Nah, ya salah ki yo Remo. Dudu sithik ya meneng. Akeh ya kotine. Ning Ini sithik seneng gelem ki ya gara miturut keadaane apa wong ngene iki sumbangan akeh kok ngene kok apa ya ora mau ora bingung iki ngene. Sumbangan ki anu di lek ngarani ki yo nak pas ana yo melu ning nek nyumbang barang nolak utang lho. Iki jenenge wong wedok ki lho Pak ora gelem kalah karo kancane ngono kancane nggawane ngene kene ra iso niru bedere ngono. Ya umpama ngene Dik, nek disumbang wong sugih iki gedhe, lah aku ora duwe apa yang ngimbange gedhe nyate balapan mlarang kok. Wis digaweke ngono. Saiki ape nggawa sak anune kan yo ra iso, kudune yo kudu ngimbange lah nggawane si mau. Jane nak ngono ki mamune jane iki. Iki wong rukun kok ya. Heeh. Lah nang ngono padha karo wong utang ki ya. Ya ora kok utang ki. Yo nek yo wong pirukunane ora padha lah nggawa karo mau kan yo isen karo anune ngono. Sok besok nek ngono carane. Anak-anak. Kalau sudah kita berkemas-kemas. Ya, buah antara kok penung mogok. Tolong bar. Kenapa? Kronos dilek. Wis motor wayang ganti lah ganti, ngake tanggane. Piye ngene yo. Iki ganti yo ora enak duwite, wis. Wis go. Yo. Mati meneh. Piye iki, Bra? Anu. Sik. Anune sik bar. Menawa nak isine Motor marai waya pensiun. meneng aku iki marai nesu aku ndak. Nesu to, Pak? Lah. Di rewangi Tak rumah jajal, nesu. Ulah. Ora muni. Terus, Rong. Terus. Wah. Bantet disuruh ngoyo-oyo sing entuk. Gandane rung ngene isih waras ijak mangane apa to yo lah. Oh alah. Pak Guru kok ya ora sopan. Terus Pak, kula sing ngajeng. Iya. Bagi apa iso? Oh iso ora wis ngondak mune. Alah. Cepat timbah. Wis gerang kok ngene kok. Wes, yo. Saring kula. Alah. Yo, mudiar kowe. Sapa ora? Lan aku yo pengen ngoso aku nglanduwi jane karepe piye kok. Iki barang kene sik. Yo bareng-bareng kok. Ngene ngerjani tanggane ngoten iki sampean iki yo dok bangetan iku. Wes, lere sik. Wes, nggo sepatu iki diudai sandal. Sik. So. Barang nggih leren no. Menere nyate keseng. Besok durang-durang motor. Pak, surung wis sedak omah. Manut nggo, turun lah. Kaya ora ngeleh ra. Lorong. Gampang mangan omah kono kok. Tenane. Yo, beres.
motor kok ngono ya diopeni berkasake tanggane. Nah, aku wis tak dol kilonan. Tak ngerti kowe ya. Iki ketoke anakmu Sinur. Kuwi ulangane iki rada medun. Tak kira nang omah ki ora mbok ngwentas sing apik. Apa mergo anu karena TV? Lah wong yo TV kuwi hiburan kok, Pak. Hiburan tok. Nek kanggone cah sekolah ki ora mendidik. Malah budaya-budaya kota yang mlebu nang desa akhirnya wong desa kuwi malah bubrah, ora genah. Niki mbok menawa, Pak? Oh lho, kowe iki reti apa? Bar. Kowe kira reti bab iki. Jane kula niku bingung, Pak. Napa bingung? Enten griya mpun diumpreng kalih makne Nur. Teng warung kalih kanca-kanca nggih kurang patek cocok. Terus teng ngene Pak Kardi teng alah nggen garapan niku. Kula niku diarani malah aturane ngoyowara. Nah, Sing oke-oke. ngayawarane piye? Nggih, ngapunten. Kula neh penen di penemu niku sok grup sing Pak. Lah kowe dipanemu piye, Bar? Jane rak yo pengen duwe garapan alase negara niku. Kowe kepengin garap alase negara. Kuwi kowe munggah wae. Aja mung nang mandor ki ora arti apa-apa. Lajeng Pak Mantri. Mantri ki kurang bur, langsung nang sinderan. Oh nggih, teng Pak Sinder. Nah, kowe engko mrono wong loro apa wong telu. Neng, sik ya. Tah. Nggih. Jajal motor sik. Jajal nah ya bar muga-muga muni engko tak bongkake engko bar nak muni ya. Oke. Nah tutuke mau bar teko ndi mau bar? Bar. Oh, bocah ki dikandani apik-apik karo wong grang kok. Malah minggat ora pamit. Lah, rokok barang wis lebar dintake wis. Bapak, Ibu-ibu, kita rapat kepuasan kalau ambali malih kita sampun sepakat iuran 13.000 nggih. Nggih. Nika tanggal desa sampun kelempak wonten panitia. Nggih. Nika tasih wonten ingkang badhe pun rembah malih. Menawi boten rapat kalau tutup. Akhirul salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang badhe kondur kula nderekaken sugeng kondur, ingkang badhe ngobrol wonten mriki monggo. Ya Mak Ewin, panen jagung kae panene pira? Lah, mumet Bang. Jagung mung sithik, bocahe wayah mlebu sekolah, apa ya cukup kuwi mengko. Wedange do dijok kok piye? Piye ta ya? Petani saiki iki kok ora nyucuk karo pangelane. Lah ya deloken kebonku kae. Arep diopen ana sing kepiye wae tetep sithik asile. Ya nek dipikir-pikir ki yo lucu ya. Awake dhewe iki cedak alas. Nek yo ora roko alas. Wong arep nandur ana ngalas wae yo diseneni karo mandor. Angon wae yo dioyak-oyak. Yo aku mau ki berarti kandhane karo Pak Bro Sugeng. Jare nek arep garap lemahe negara kuwi kudu matur nang perusahaan. Dadine awake dhewe iki ora di opiak-opiak karo mandor meneh. Pak Guru mau nanti ya kok ora ono ketok. Rembuh mau aku yo weruh jane. Nek kok jadi alasane masuk angin ngono. Tori dene Pak Guru mau kok bisa. Oh yen ketemu mandur isine ya
Bisa meneh wae. Ya aja mung karo mandor. Dadi sak dhuwure mandor ning apa to? Sapa to jenengane? Sapa Pak Kadus? Lah sider. Ya, yo kuwi mau sindir dadi awake dhewe kuwi bareng-bareng njaluk nang gone Pak Sindir. Ben awake dhewe kuwi iso nggarap nang tengah-tengah ngalas, ora diopyak-opyak mandor meneh. Lah kok rebar. Apa ya sanggo matur tenan iki. Umpama kok diijini dinehi kowe yo tak kira pengen. Lho ora kepengin piye, pancen tak goleki kok. Aku ora dilakan. Ora kaya wani. Wong atase awake dhewe iki wong desa. Apa yo digumi karo penduduk. Lho negara ki kan yo ngrungokake suarane rakyat. Yo ora ana alane yen rakyat kuwi duwe usulan. Iya, nah awake dhewe bareng-bareng mara nang singgan. Lho iki Pak Kadus kuwi yo. Yo aja Pak Kadus deh, dadine penemune bareng-bareng yo enake Mangkat Mangkat bareng. bareng. Nah, Ya wis yen wis padha sepakat, ya sesuk bareng-bareng ning gendiran tak terke. Gini loh Pak Lan, saya itu mau link sama Pak Lan dan teman-teman supaya masalah keamanan itu lebih ditingkatkan. Karena kalau masalah keamanan nggak bisa kita atasi, nanti saya yang ditegur dan dimarahi atasan. Oh iya Pak, saya mohon maaf. Soalnya gini loh Pak, saya itu sangat luas sekali. Saya merasa kewalahan Pak. Kalau masalah luas lahannya itu kan tergantung kedekatan Pak Mandor sama masyarakat gitu. Karena gini Pak Lan, kalau keamanan nggak bisa kita atasi, tanaman gagal terus kan akhirnya negara juga yang rugi. Kalau negara rugi, nanti yang membayar Pak Lan dan teman-teman siapa? Duh, motore Pak Mandor bareng ning kene iki. Wah, oke kowe yo malah rame karo aku. Rasid dhewe iki. Masih piye wong kene padha cocok kesel karo mrene para sido. Iki kudu sido ta yo. Ada ngopo gembutuk rene iki? Ada ngopo? Iki kula kan ngeterke warga kula niki lajeng matur Pak Sindir. Malah Pak Kadus barang melu urusan, ruwet iki kok urusane malah. Ada apa Pak Lan? Oh, ini Pak Sindir. Ini warga dari desa Minggir malah datang ke sini. Itu loh Pak, desa yang banyak curiannya kayu sama tuh bibir alas tutupan, tarik rumput sukanya sendiri Pak. Oh gitu, kebetulan ke rumah saya ada. Oh, masa Pak Kadus? Yo. Ada cepat. Rame coba. Pak Mandor ciwi gini nyetel kandang pernah ini jadi apa? Saya ambil rokok ya. Oh, iya Pak. Iya. Ya, beneran iki Pak. Kenapa? Kowe iki rasane aku piye? Rasane pripun apa mboten kok? Dadane ora krungu Pak aku. Iki kuping bar butute nelan. Sinten ning ngomong nek niku sungo, Pak? Ah, monggo. Panas monggo Pak. Sedang lupa. Hah, topimu. Bapak dari desa mana tadi? Nggih, Pak. Pinggir. Iya. Nah, ini Pak siapa ini? Pak Ya. Sabar. Jenengan? Pak Mas. Terus? Gus. Oh, ya apa Pak? Pak. Lajur. Gini loh Bapak, ya. Kalau Bapak kan tinggal di hutan, sekitar hutan. Ya toh. Hutan itu kan hutan negara. Iya. Nah, mestinya bapak-bapak itu sebagai warga yang tinggal di sekitar hutan ya ikut menjaga supaya hutannya jadi. Kalau hutannya jadi nanti bisa menguntungkan, kan negara juga untung. Iya, Pak. Kalau negara untung, ya monggo. Kalau negara untung, nanti kan juga bapak-bapak yang menerima hasilnya
Jangan mentang-mentang karena Bapak tinggal di sekitar hutan terus seenaknya saja. Ya kan Pak? Ya, ya. Itu sudah ada aturannya. Nggak sembarangan jadi. Gimana? Ini begini Pak, ini saya ini mau sama. Basa juga ya. Bahasa bahasa Indonesia basa juga. Nggak usah takut di sini, pakai bahasa Jawa juga nggak apa-apa. Ngaten Pak. Kula mriki niki ngeterke kanca-kanca. Ya, ya, Niki kanca-kanca dadi Pak Sindir. Ayo sabar kuwi sing matur karo Pak Sindir, coba. Ya kena sabar, nanti kok dhewe mbek Pak Sindir. Jali, sok ora. Niki ngaten, Pak. Lampah kula mriki niku ing desa minggir kalih kanca-kanca niku lak gadah ngenangen inggih menika. Lah, awit ngeten, Pak. Sebabipun masalahipun ngaten nggih pripun nggih wong kawula cilik awit nggih Ngomong kok batame Sudah ngono lho, Pak. Dari tunggal ndang jejake kowe kan. Gini aja, saya juga pengen pesen sama Bapak supaya alatnya itu jadi. Ya, kalau alatnya nggak jadi kan airnya susah, udara panas, kita juga nggak bisa ambil kolowija dari hutan, kan kita yang rugi. Kebetulan gini Pak, saya minta maaf karena ada teman ya. Yen tak pikir-pikir ping gruduk nang sindiran mau ki rumah saku ya srenek sing gumathok ora entuk kasil. Meneh Dedarto wae lah nak ning njaba ngendi kuwane Duari apik. Bareng ning sindiran yo nggih menika apa Dede? Ya jenenge nyalahe karo aku to. Bar. Wong kabeh mau ki apa dikarepke. Wong semene iki mau yo. Dene ora dikabulke barang iki wis dadi bejane awake dhewe. Wis bar awake dhewe iki ora usah nyalahke siji lan sijine. Tujuane awake dhewe mronokmu kan bareng-bareng. Dadi sing salah ya wong kabeh iki mau ora njogo nunjuk di Jakarta kok salahke ten dhewe ngono kuwi ora. Kan kabeh iki mau kan wis kesepakatan ngadep bareng-bareng. Kabeh iki mau ya ora ana sing dong ngomong karo Pak Sindir nang mung diplegu kabeh. Wong Pak Kadus nyang sindiran ya mung ngancane tok. Iki ngene aku sebagai kadus masyarakat duwe winemu aku wis aku ngeterke nang sindiran. Tugasku kan ngeterke tak anggap ki mak kowe barang iki wis mbok tata. Lim arep patur karo Pak Sindir. Kadhe iki lak yo wos-wose masyarakat sing nang desa kudune yo iso duwe tembung, duwe penemu sing kira-kira iso dinut karo masyarakate. Ngono ini tak jalu. Wes kuwi ora bener meneh. Kuwi anake malah menjurus nyalahke karo Pak Kadus meneh. Rumah aku dadi kadus, rumah aku yo nyengkuyung karepe warga. Ning kok ndelalah iki yo sing salah disalahke kok yo Pak. Nyalahke sapa? Ora mungkin de mari barang iki salahke. Ono teman-teman Nasib awake dhewe. Wah, iki Pak Guru. Betul ngasta motor to, Pak? Ketake karo kowe tengah kowe apa? Wah, mangkal, Pak. Kalau wingi niki lho. Jenengan maringi iku penemu ning tundone yo ora dadi gawe. Oh, dadi kowe nyalahke aku. Pancen Pak. Bener. Nak nyalahke aku tak trimo. Pancen kuwi dudu bapak aku ya urusan dhewe. Mikir-mikir yen Pak. Napa wae? Kula niku butuh wawasan saking jenengan Pak Guru lan sebagai Yo diaturi pinarak kono nak dibutuhke. Wong enek kursi nganggur kok ndang kon pinarak iki Pak. ngadeg yo ora patek luwes apa meneh Pak Guru ki wajib digugu lan ditiru. Ya benar. Ngono. Kula niku rak teng sindiran grudu-grudu kalih kanca-kanca wonten mriku niku
Mboten pikantuk kasil. Ning kula niku nggih kok terus mutung ngoten niku nggih mboten malah sansaya le mikir kula niku malah saya le mempeng. Kanca-kanca niku ngajak sedaya masyarakat ngumpul. Nggih. Lahane perkara kan piantun mriki desa Minggiri kan sempit sangat. Dadi mboten cukup kangge pertanian mboten cukup. Kathah ingkang nggarap wonten tanah negara niku. Terus wargane niku bareng-bareng ngumpul terus gawe perencanaan kawat gagasan niku wau, gawe proposal. Ditusulke ngoten, Mas. Niku prosesnya nggih dangu niku mboten Namun mboten cekak. Tunggal pertemuan rampung niku. Ini Bapak-bapak, ya pertanyaan pertama saya tentang usulan ini adalah apakah masyarakat mampu mengelola lahan hutan negara? Karena mengelola lahan hutan itu tidak mudah dan butuh kemampuan dan ilmu-ilmu yang mungkin bapak-bapak belum pernah mempelajarinya. Usul Pak, nami kula Kardi. Dusunipun Minggir. Dados kula wonten masyarakat mriku menika bidang kula wonten tetanèn. Dados masalah garap Siti Tegal utawi garap wonten sitinipun negari menika ugi sampun saged. So Pak, nama saya Sugeng, dulu juga sebagai petani Pak. Sudah diadakan kesepakatan bahwa kita semua petani punya tujuan. Yang pertama yaitu untuk memenuhi kehidupan sehari-hari. Yang keduanya nanti ikut menjaga kelestarian hutan. Sekarang kenyataan Pak, hutan semakin rusak. Seandainya masyarakat tidak ikut di dalamnya, dari pihak perusahaan sendiri pun rugi. Pak, ya, nami kula sabar saking dusun Minggir. Kalau wingi Pak Mandor menika ngendikan bilih kawasanipun Bapak Mandor Karlang menika kewiyaren lajeng kewalahan. Mbok menawi dipun setujoni usulanipun saking masyarakat Minggir, boten kabratan nderek njaga wontenipun alas perusahaan negara menika. Dados rumaos prasa njarbeni makaten lho Pak, ingkang kula usulaken cekap semanten matur nuwun. Begini bapak-bapak, ibu-ibu, jadi saya sampaikan juga bahwa mengatur atau mengelola hutan negara itu tidak mudah. Salah satu tujuan dari aturan itu adalah untuk kesejahteraan bapak-bapak dan ibu-ibu masyarakat di sekitar hutan, termasuk penjenengan beliau itu. Buat aturan itu juga tidak gampang. Kami membuat aturan itu dibantu oleh banyak pihak, termasuk juga dari perguruan tinggi. Yo Pak, sinten kemawon sing damel aturan mboten masalah Pak. Sing penting mboten saling merugikan siji Pak. Karena Pak, aturan saking pusat kata sing mboten cocok kalih kondisi dusun Minggir mriki Pak. Sama Pak. Lah, ngoten niku Pak, nek bapak niku kata usul ngoten niku langsung sae. Bapak-bapak ibu-ibu, ini usulan dari masyarakat Desa Minggir sudah saya terima. Dan berhubung di sini ada Bapak Heri, ini atasan saya. Selanjutnya usulan akan saya sampaikan kepada Bapak Heri, nanti terserah bagaimana beliau untuk menanggapinya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Saya setuju dengan usulan Bapak dan Ibu Desa Minggir. Tapi ini juga akan saya sampaikan ke atasan saya di pusat nanti. Terima kasih. Pajangan. Sampaikan ke atasan yang punya perusahaan itu, tapi itu perusahaannya ya lama sekali. Lama ya? Sampai beberapa kali malah dianggap masyarakat Minggir itu mau menjarah tanahnya milik perusahaan itu. Jadi ya
Ya. Niku malah diganggu barang pun nate napa ping bolak-balik terus entuk napa cara-carane napa nggih entuk kesepakatan ngoten cara-carane niku ning sing Lah ngantos nganu demah ngantos lho masyarakat saking minggir niku diwontenaken pepanggihan wonten pundi-pundi kalih penduwuran mriku. Mun wangsul niku nenggo-nenggo nggih dereng angsal titik temune utawi jawaban sing gumathok dilongake napa mboten ngoten niku sing nenggo-nenggo mawon. Pancen yo ora gampang rebukan karo negara. Lah apa lemu gawe usulan kuwi kurang apik apa piye? Janjane nek kanggone wong desa ki yo wis apik, wong kabeh mo yo wis ditembusi, wis dirembuk bareng-bareng. Jar ngono yo golek keadilan. Mak, nuwun duit. Njaluk duit arep nggo apa? Kangge jajan. Masa jajan-jajan wae wong Pak Ewe gorgane grujak-gruduk wae ora golek duit kok. Lho Pak, anakmu ki senengane njaluki duit kowe. Kayak kopi sik kanan Nur. Wong lanang duwe duit ra petos, ra tau entuk njaluke wedang kopi terus. Witekno narang ngopi yo ngantuk kok. Pak, aku ki krungu kayak paemo rasan-rasan ya. Rasan-rasan piye? Jarene anu wong-wong ki pengen melu-melu karo Sabar, engko nak melu-melu karo Sabar jarene ra maragna juntrunge ngono ki ngomonge. Wah, anak nuruti omongane wong-wong kuwi ngono, malah bubar kabeh mustak niat. Pak Mandur. Bro. Jangan perlu apa, tenang perlu deh.